Ages ing pengestune muga-muga anggon-anggon duwe gawe mantu iso kalaksanan pisan adiku Petruk. Nggih. Nggih. Paring lancar kesajake rawuh kene. Prapanipun utusan Sang Hestina. Oh. Ana. Ana dayoh. Ana dayoh. Sik. Oleh-oleh blegodhog manyor-manyor weloh-weloh. Wondao piang sampun dumugi karang kedempo wakwa kedekur wakwa kedekur mbek meong mbek kedemil kokok petok terus bojoku kondo lole blekodok monyor monyor kebeloh empret gantil buntute kisoy sarawuh paduka nuwun sewu paduka panemban durna ingkang rawuh wonten rompok kula ing dusun Karang Kedempel iya nala gareng ngaturaken sungkeping pangabekti mugi kunjuk sang panembahan pangestu murah kurang sami japa ya padha-padha astuti ku tampanana ya reng ya sembah kula katur kula tampi sawanipun panjenengan sinuwun patih sengkuni wonten Karang Kedempel ngaturaken kasugengan. Iya nala garing. Ora ana alangan sewijia panggonku prapta ning Karang Kedempel. Ya kanthi aku mengkrungu kabar lamun jeneng parap kagungan mantu apa ya bener. Leres kula badhe nyuwun mantu keporo sedan undangan apa sampun dumugi negeri Ngastina. Lamun aku teko mrene iki senajan kautus dening anggir Prabu Duryudana ngaturaken panuwun dening Kurawa diaturi undangan pirang-pirang bakal teko kabeh ana ing Karang Kedempel saperlu ora neksani nganten ning arep ngiring nganten. Lho ngiring nganten sinten? Lah iki tak kandhani ya, Reng. Bebesanan ing tunggal sepupu, mongko enom lanange tinimbang wedok iku wis sumengko. Iku tiba riek mentrek jodoh kemil nuju pati rekoso uripe mergo sih tuwa wedoke kuwi jenenge Sumengko. Monggo cetha nek Nalawati karo si Lengkung Kusuma ki tuwa Nalawati wong Nalawati anakmu mongko Lengkung Kusuma anake Petruk. Mula Kang Soka wurungna wae pengantin wurungna supaya Nalawati digarwa dening wayah kuwi ingkang gandheng iki si Sroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Oleh kowe kowe ngono yen kowe nggugu karo aku. Gelising carita. Saking apus kramane pendhita During kang kondang jrih patih Sengkuni gareng murungaken dhateng kramanipun menika. Utusan Ngastina kundur sedaya kasampak monggo. Dawuh piyang yo kena bedau. Praptanipun Lurah Petruk kan rombol. Samre soka ramarama samre soka nes sakung kang senyum iya rasa. Ora ana rembug apa-apa tak aturake ngiring wektu, ora ana rembug nganten sing tak jak besanan kejaba kowe kang garing mung sliramu kang monggo. Nyuwun geningan mung sliramu kang nggih methuk rawuhipun Kelurahan Kantong Bolong Petruk. Sak jaripun rembagan perkara nganten benjang kapan boyong dateng pecuk-pecuk hilang. Introksi Pak Dalang. Terus pundi? Alah nek mung sliramu niku kok nganu nggih. Nggih. Tak pikir-pikir kok ming mikir wong siji nggih to. Njur piye? Diganti. Kepiye-kepiye wong niku wong wurung tan wurung niku diwurungke nggih aja digondeli kok. Nggih. Ora aja digondeli. Nggih. Ingkang nyekar sinten nika?
Bu Yami. Bu Yami. Oh, Bu Yami kalian Mas. Panjenengan. Nggih. Okay. Aku ra iso. Ngaku iso. Ngaku kok ya. Nek mikir arek diwurungke wis budek dhewe. Oh nggih. Wong sing jenenge wong gagal ki yo bingung tenan. Ah, kala mangsa sing kagungan kersa ra ya duet-duet karo penyanyine to. Eh saiki Mas Sakil bae. Oh. Nggih. Yo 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 yo. Nggih. Menjenput. Nyuwun pangestu nggih Mas Gareng nggih. Salaman Mas Petro. Nggih. Pilih ujek dalu, Mas Gareng, Mas Gareng. Oke, Mbak Yu, pilih ujek dalu. Salaman, salaman. Jago ya dek ya pancen wis dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ek ngatiku ciper jo samar yen rata pikir aduh dek aja kuatir manuk gagak kok ngaku marah aduh sangat cepat cantik jarak aduh mas sakit matiku kadal mangani roti dadak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli Mas Gareng, Mas Petro. Tak bacot, tak kumayang. Intine Kang Gareng aku tekor ini. Terus kerembu Kang Kawur ini sawisi aku ngelamar anakku itu Nolowati. Dino esok minggu lagi kepungkur yang Kang bakal teko, aku bakal bebesanan karo kowe. Terus rencana pendak sepasar aku arep boyong anten sing diarani boyong ngunduh mantureng. Yang ini ya dong, di Ngapura sak durunge sing akeh. Mergo miturut pitungan wong tua, anakmu karo anakku kuwi upama diitung petone ora cocok. Mula terus terang nganten arep tak batalake ora sedo besanan karo piye? Aku wis nyebar undangan pirang-pirang kepara golek kaum sing S1 kuwi nek ana nganten S3 nek ana kepaten. Lah kok nek ana nganten begitu pengulu ngaturaken sah-sah siji nek ora mati kaume mesti estri kula trinyono sae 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 njurke mangkat ke kaum S1 karo S3. Lah sebab opo? Lah rencana kan si Nolowati kuwi arep tak kramake entuk putrane wong sugih. Sinuwun Prabu Duryudana aku arep besanan Nolowati ben dipek karo Raden Lesmana Mandrakumara senajan kendhir sithik ning ora apa-apa sing penting lak bondo. Oh ayo nek ngono ngene reng panjalukmu apa tak turuti kebondanu 140 ingkang pancal panggung pinangka pangarai nganten
Loro lenggai manten dampar kencono soko domas. Kayu klepu dewan daru lombok tirong sarwa kencono ingkang isine mutioro. Hiburane mejo ming biduan kaya ngono gamelan loka nanta sing muni nang awang-awang sing nabuh para dewa sing nembang para widodari. Alah, kendaraane aja ming kendaraan umum yen perlu kereta kencana ingkang jarane ndas buta kusire kethek putih. Alah, lek arek ngundang penyanyi ge sing seko kayangan widodari. Kurang tekan awang-awang ge wis gigal malah penyanyine ku ora sida diundang malah dadi kapesan. Ayo mulane ku. Mbok yo pamundutan niku sing ora aneh-aneh ngeten lho sampeyan niku. Malah ngelingi. Lha tak pikir kok gamelang loka nonto sing nang awang-awang kok gak gamelang sing ning panggunge iso rusak iso gigal. Kepengin kaya kramane Dewi Sembadra Raden Janaka. Jen ngayawara. Ngayawara. Kok ngayawara? Tegese iki ngayawara. Tak jawab bikil aku Petruk. Nggih. Kang Gareng, piye? Aja meneh kebondanu 140. Aku tak ganti we kebo matane kira, irunge bunder, sikile pecik, tangane ceku. Tak engko-engko nang kene. Elah, wani karo aku to kowe. Tabu. Arep gelut gareng karo Petruk rawuhipun nata Ndurawati. Ge apa iki? Amreso pasisaning Bathara jagat dewa Abimanyu enggal prapta nggih. Nuwun inggih Bapak Prabu. Gatotkaca Bapak Prabu sedika dalem. Ketok sugih wayang. Ketok sugih wayang. Nggih. Ning kula ge salut niku ro dalang gaul jaman nol. Ngetokke Kresna kalon ge apane iki dhek. Ayo. Iki jenengane nandake ngetok. Mbok dalangen diwe nek temanggungan iki mbok umpane kepiye iki ya. Ya napa gareng apa piye kok ge apane iki dhek. Ya sing jenengane ngetokke temanggungane lho. Basa mau lho Mas sing arep lho Mas. Basa temanggung. Iki Kresna temanggung. Ayo Kresna, Kresna temanggung dalange dalang gaul. Oh, iya. Ayo sak karep-karepe dhek. Nggih kula isih cilik. Percaya. Percaya. Rikala TVRI biyen anggere minggu kalau ana unyil. Nggih. Cek usroke padha karo cakil. Nggih. Nyonyore padha. Ting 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 ting. Ning jur lebar kuwi ana Ria Jenaka. Nggih, enter. Genah to. Genah. Aku dadi gareng nang Ria Jenaka mendampingi Ateng Eska. Jenengan dadi gareng to? Nggih. Tenan pas niku to nggih to alah kula niku kok mboten dadi nggih aku urung metu ki gumun gumun kula niku mung siji kok apa gareng ki apa meneh gareng Bagong Petruk ki rasa anak karo Semar ya lho mongko sing dadi Bagong ki Mas SK apa Mas Ateng ki wis tinimbalan wis Mas SK sampun Wes. Mas SK Petruk ditimbali, sampan Ismanto Semar ditimbali. Aku mau kulon aku main siji. Garengnya kok durung. Garengnya kok durung. Ditimbali. Jadi ini ceritanya. Ripon. SK Petruk wis ditimbali, karo Gusti Allah. Nggih. Bagong Ateng wis ditimbali, Monok Teten timbali, sampan Ismanto tahun 2016 ya ditimbali. Okay. Aku guys tahu ditimbali, ini dilalah pas orang nang rumah. Oh, alah. Jadi saya ini bisa manunggal siji nang Temanggung TV, bareng-bareng paling lelipur marang para pamirsa. Temanggung TV dari Temanggung untuk Indonesia. Dari kota Tembako untuk Nusantara. Boten aja maido wong kae iki. Kulake ora maido wong saumpamane kok mulai katajeng mundut Pak Gareng iki wedi sik ya Mas. Wedi karo sapa? Angge wedi karo Pak Gareng. Wong malaikat gek teko urung uluk salam kono wis arek apa dhek ngono kok ya. Kejaba ngono ra ya kono mikir. Mbak Yami tembangipun sampun telas. Sampun. Nggih sampun. Sampun telas. Kula tak mbacutke mayang wektune meh entek. Monggo piye keputusane Kresna sebagai penengah atau pendame. Nek nang nggon teater jenenge peran tritagonis. Weh. Dadi nang drama ki ana protagonis lakone. Nggih.
antagonis melawan. Lah kesimpulan kudu ana jenenge tritagonis. Kuwi nek dalang pengalaman. Lah nggih. Contone sapa? Siapa lagi kalau bukan aku? Wah, ngene ta ya. Dalang oleh mental. Pareng matur Pak Dalang. Gandeng lagunipun Bu Yami sampun telas. Dek Pak Witri sampun, kula sampun, monggo menawi bahan-bahan padahal kula tak nyuwun pamit. Ya aja bali sik. Arek pamit nanti. Ayo tegese ki awake dhewe wis ra kanggo ki kono nang diteruske awake dhewe pamitan ngono lho. Pinangka gantine sajen. Pripun? Dong lek ngobong menyan, ku nek ora ana menyan lek ngobong ngono lek apik to. Kok ganti kok arek dideke bekakak ki lho. Ngopo urung-urung karep diobong. Rumangsa niki kula niku wadal kok. Oh, arek ki bekakak ya Mas. Tak bali nang dok jeng. Nggih, dok jreng. Iki opo Gareng Petruk kok padha regejegan jare arep mantu. Mungko saka praja ndurati aku wis mbawa oleh-oleh bebono ingkang bakal tak sumbangake kanggo mantu. Lah sarane mantu nyuwun karo Gusti ingkang karya jagat nyuwun paringi terang, aja nolak udan ing terang. Loro paringi tertib lancar acarane, syukur bagi tenang penggali, syukur tuntas kabeh urusan rampung, keri dhewe turah, utamane turah pasugatan. Sebab akeh kondangan ing gedung-gedung bertingkat gedung gede, hiburane oke, tekan jam siji wis nono apa-apa, aku kerep kecelik guru kok gare. Iki mawon apa he? Anji sak derengipun kepareng aturaken sungkeming pabekti dhateng arsanipun Sinun Prabu Kresna. Wis tak tompo, coyo nur coyo rah daging kayuanan tanpa nono yoreng. Pepunden kulon dorabi manyu ngaturakan sugeng rawuhipun. Iyo nolo gareng, podo prayugo praptaku raliwat pujo pengestuku tanpa nono gareng. Wih dorabi manyu rawuh, malah ndoro gadot rawuh. Iyo nolo gareng aku toko ngarsamu kepingin bakal iwang-iwang kepi carane bakal duwe gawe ojo nganti kuirangan gareng. Matur sembah nuwun. Petruk merebutnya apa? Jengkel. Ing atasing samun rembak saya kok jebolipun nolawatinu mboten estu kalian lengkungku semua. Badipun keramaaken pikantuk lesmono mondro kumoro. Milih besan sing sugih bondo senajan calon ngantene bocah ora ganep nek mboten sewu. Nomboten nesu kula. Lah kagareng nyuwun kok ya werna-werna kaya daupe Raden Janaka kalian Dewa Resembodra lan niku sing kula ora kuat niku. Oh iya. Aja bingung, ana rembuk dirembuk, ana pangan do dipangan, ya to. Ana donga diamini, ana pengajian ditekani. Kuwi kepenak uripke tentrem kan. Ana rembuk dirembuk, ana pangan do pangan, ana gawean do digarap. Iya, ana donga do diamini, ana pengajian do ditekani. Ingkang kebaya ana kebaktian, ana misa, ana biston ya dirawuhi. Kuwi jenenge kompakan ing agama lak ngono. Kebun danu 140 cacah pancal panggung. Ndaramu gadu kaca wis sowan ana ing tengah ngalas setra gondo mayit ketemu karo dadung ngamuk. Ingkang wis diampili wujuding kebun danu 140 kanggo dauping Nolawati lan Lengkung Kusuma. Lajeng perkawis mriku. Lenggahi panganten ingkang wonten bali kencana saka Domas. Gedang Mas Pupus Cindhe, Kayu Klebu Dewandaru, Lombok Tirong Sarwa Kencana ingkang jroning mutiara, iku bagianipun Kakang Anoman. Ingkang bakal ana ing negara Singgelapura nyuwun ngampil kagunganipun Prabu Bisawarna, yaiku turahane jaman Ramayana, sing nuwun Prabu Gunawan Wibisana, rayi dalem Prabu Dasamuka sing kagungan bebono kagem temanten. Ah, sakmenika gamelan Lukananta, apa ndadak nang kaloran? Nang secang, sing mongko sing nabuh para dewa, ora saka ngeblok, lan sing nembang para widodari, iku urusane Dimas Janaka. Mengko Dimas Janaka yang bakal munggah ing cakra kembang, nyuwun ngampil babagan kuwe, ana ngarsane Kanjeng Eyang Kama Jaya Kanjeng Eyang Dewi Ratih, mergo sing kagungan gamelan Lungkana Dewi Ratih lan Kama Jaya. Lajeng kreta kencana, lagi bagiane Abimanyu. Supaya Abimanyu sowan oneng pertapan Saptaharga ngarsani Kanjeng Yang Wiyasa nyuwun ngampil babagan kanggo palakramane antare Nolawati karo Lengkung Kusuma. Wah. Jebul nek ana rembug dirembug kanthi musyawarah kongri dadi kepenak banget. Mula negara demokrasi aja ninggalake perkara musyawarah. Kang Gareng piye? Wis matok ora apa-apa.
Lah mangkene wonten nesulen ngestina. Lah iki kak aku duwe pasukan. Yen Kurawa ki mungko bakal ngamuk ana ing Karang Kedempel. Liwat udara wis ana Gatotkaca, liwat darat wis ana Antarja, liwat laut Antasena. Artinjo Jatosan ana Werkudara karo Setyaki. Parang alus ana Bimanyu, nek perang Wicara bagiane aku ngono to, Reng. Ngaten nyuwune dipengestu, estunipun garing badhe mantu, mugi-mugi pikantuk karahayun rahayu nirsambikala. Yen ngono ayo padha-padha nyenyuwun marang Dewa kang Arya Jagat, Widodo ingkang lestari, Suradiro Jayaningrat lebur dening pangastuti kasembadan sedya marganing mulya nala garing.